orang ini. Mbak J, ini loh, ini tak foto loh, kayak awakmu loh. Lah. Somben kayaknya ketan Mbak J. Kayaknya anu. Lu tak arisan mau akar pemohok. Dibentel pangga. Wis melu akeh ya mana suka ngono aku. Ngono RT ngono aku. Hah? Oh nyeket ya. Arisan ngene aku butuh. Lah sing katur kurung jae. Sopo? Lotok ya? Hah? Oh ora tau ketara. Dek anu ke diparani etero. Iya. Iya lak kabur ya. Nah, sing keri lho. Mosok arisan bethoken 4.000 lho. Karek nampa dhek nampa 100. Lek anake Kitri dhek arepe botoke malah mek 200 kok ya. Ya. Kesakean. Lunga-lunga. Lah yo anu ae. Oh jenenge wi. Sing gawa Yudi kok. Kayak wis betok lho. Kayak dhisik dhewe. Nek rung betok ngono. Pak Yudi melu loro jemput sitok mo ya. Nek Pak Yudi kuwi salah iki anu. Bayaran sing keri. Gak moro mae esuk. Nek Pak Yudi somben ra bayaran lho, Cil. Ora wis. Yang rong pasokan ra bayar ya. Gak ora. Teko mae es aku ro esuk-esuk. Pas ngene Guntur mek wong pira sing teko ning titik kok. Aduh, jarak ngono aku wis pindho pisan rasa wis. Aku gar malah sing anune di lotok gedhekne. Artene koyo ngono aku lho, 20 sing 5.000 dianu, di giske kas. Nah, aku 20 malah iki ketambahan 5.000 lho, Dong. Di kas. Leren, Bu De. Pak Ji. Leren. Panas-panas kobong kok. Yo ngono iki lho. Anune iki. Samari lho ora anu. RT ni dhewe kena jauh RT liya. Lah nek omah duwe apa? Wajan goreng. Lah anune kae. Rombonge ya. Uduk. Apa jenenge? Empere apa kae? Bapalume ya. Bapalum kele entuk. Kantos iki. Wah. Jan ya lak ngono kae ora iso lak kon panggah melarikan diri. Ya sewaktu-waktu sok anu ya panggah di sewaktu-waktu balik, mosok ora balik balik. Sing dianu kan RT karo Guntur. Heeh. Wasul. Nembe wasul nih wau punan. Mbak Ji. Ini loh Mbak Ji. Kayak aduh, aku ngene ceritane plantis yang guyu kagel. Ya, betok 100.
Betokane 4.000 lho karek 100 itu ya aduh men. Aku sik betok kurang 200 sik bulan ngarepe ngono. Sik. Mulai betok aku kurang ya mulai. So, kayak dipakan mau. Oke, kalau dilungkas kalau nek mendung kayak kulon lho. Ketigane dawa. Nek mambungi ya germis rasa kerep mambungi. Nah, aku enak sing melu kancil, melu papat piro. Ora lho, panas sukanya ketan kuwi. Mamane kan ternyata kan enggak diduwei. Terus basane mesakne terus diwehi 30. 3.000 iki. Betok wong loro 3.000 berarti 3.000 6.000 betok wong loro. Sapa? Yalah tas balik. Mbak Ci, dadah Mbak Ci. Mbak Ci, dadah Mbak Ci. Jan wong padha ngguyu jajan. Ya panggah. Iya ngono. Pas waktu mangga balik. Sapa ta harus sing betok di satu kali. Yanto. Oh, Patih. Wae kudune kae bendina diparani yo. Ujar ya. Kecere wong piro ya, Pak? Lagi Pak Yudi no double-double. Borong masane gabah apa ketan? Gabah 7.9 anune Pak Surdi din takon dingi. 7.9. 800. Den dingi lho takon Pak Surdi ingi. Ujiran takok galih. Wong cek sesuk wonge sing tandur jompo-jompo ae. Santai. Lah ya kuwi lho jan omonge wedake engko ilang kok. Lah engko bar nyuting tak ewangi lek. Oh, ewangi Mbak Ji ya, samarku tak semaput. Tak kon ngewangi Nardi, ngene ndi wonge ra kono Mbak Ji.
Doro sing mburi nika. Doro nika.